Kita usoidi talikiku kita kandhalaken beburon wadala khilan pira-pira sembelihan wa ma'utawi khairan kudira kang dikuasakaken apa zakatihi nyembelih mak fadakatuhu utawi nyembelih mak iku carane fi harbihi ing dalem gororane walabatihi lan
Yo gorokan iki diterangkan. Wa malam hewan lam yuqdar kan ora dikuasani apa ala dadi ngatasi nyembelih pada katu mongko tawi carane nyembelih iku akruhu nyatoni melukai haitsu putira dalam sekirane dikuasani apa alih ngatasi. Niki bahas tentang hukumnya kuburan, kami hukumnya hewan-hewan sing disembelih. Kita ini harus setuju bahwa Allah yang dadekno alam semesta niku seduwaten dinggo fasilitas lan dinggo ngeladeni manungsa, dinggo kebutuhane manungsa. Allah damel gunung, ya damel kita. Allah damel segara, ya damel kita. Allah damel alas, ya damel kita. Sedaya sing didamel Allah tenggene alam semesta iki nggih di napa kangge kebutuhan manusia. Tapi aku supir selain Allah ndadosno alam semesta kanggo manungsa, manungsa mboten langsung ngawur oleh mergunane alam semesta. Makanya Allah ngedhunaken syariat. Nah niki tujuane agama. Dinggo ngatur sing iki dinggo, sing iki carane gawe piye, iki cara mensyukuri piye, ngoten diatur. Nah, salah satu sing diatur kali Allah niku masalah daharan. Masalah sing dikonsumsi karo manusa. Mergi manusa niku nggih butuhaken pangan. Butuhaken asupan gizi, asupan nutrisi kangge urip nyambung nyawa. Terus akhirnya Allah nggih damel aturan-aturan bukti-bukti sing asal halal di dahar dikonsumsi, pundi-pundi sing haram dikonsumsi. Tenan iku inna harama alaikum wa maitatan wa khinzir terus iki. Dadi sing didedari Allah ya sing haram-haram. Sing haram-haram, sing iki haram, sing iki haram, sing iki haram. Kanjeng Nabi nggih didedari lewat hadis sing duwe ngene, kaya ngene, bentuke kaya ngene, cirine ngene, hukume haram. Berarti lindungan niku asal. Carane dibatasi karo Allah, dibatasi karo Kanjeng Nabi lewat syariat, lewat hukum-hukum. Oh. Nah, kangge mengkonsumsi niku enten sing saged langsung. Enten sing saged langsung. Tapi enten sing kudu ndamel aturan malih ya. Kudu ndamel cara proses malih. Termasuk niki kuburan. Termasuk nyembelih. Niku konsumsi sing ngangge proses malih. Prosesnya kudu gawe hukume Allah. Gawe hukume Allah. Nah, hewan-hewan darat. Nah, enten hewan laut, enten hewan darat. Pembagiannya sakjane nek loro kok. Hewan darat karo hewan laut. Lah hewan sing nang miber-miber iku termasuk darat. Termasuk darat, manuk-manuk itu termasuk darat. Mergo piyambake ra iso miber terus kan mboten saged. Mesti menclok. Nah, mergo menclok berarti piyambake diarani hewan darat. Sing hewan laut kita ngertos sedanten nek hewan laut niku hukume halal. Hukume halal. Makanya Kanjeng Nabi ndhawuhaken al-bahru segara laut iku ya al-hillu ma'uhu, al-hillu maitatuhu ya at-tahuru ma'uhu. Utawa diwali at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Banyune segara hukume suci tur mensucikan
batang sing kang lebete hukume berarti langsung saged dikonsumsi, ora usah gawe proses mboten napa-napa. Jenengan nyekel lele cepet wis rakate dituthuk ndase, rakate diplontir, urip-urip jenengan langsung pangan lep-lep mek kolu lho ya. Mek kolu. Yo halal. Tapi aja mentolo ngono rek mosok ya ora ngangge digoreng kan ya luwih penak. Tapi hukumnya halal. Langsung halal. Makanya ten Jepang-Jepang ten Cina-Cina yo mboten aneh ten panganan namine sushi nggih. Ten panganan kok jeneng sushi. Sing mangane iku yo daging-daging mentah, iwak-iwak laut niku. Mentah tapi seger. Ya seger langsung. Mboten napa, mboten ngangge proses malih. Nah niku hewan laut. Bahkan senajan to jenenge niku anjing laut. Senajan to jenenge niku anjing laut, tapi karena dia di laut, di air, maka piyambake hukumnya tetap halal. Mboten masalah. Oh niku hewan laut. Nek monggo Syafi'iyah memang mangke ten ulama enten bedane. Enten hewan laut iku sing air tawar kali air asin. Enten sing hewan laut iku ndukuran ana sing isoran macam-macam. Tapi nek kita ningali sing secara umum seduanten sing hewan ten gene laut sing uripe mboten saged ten liyane laut, maka hukume halal. Kok enek hewan kok dicekel ten gene laut terus dinjarno ten gene daratan kok iso urip? Kok iso urip ngoten niku? Sak jam, 2 jam, bahkan mungkin sampai 3 jam setengah. Niku tetep hukume hewan laut. Karena ten darat niku sanes habitatnya. Sanes habitatnya, tapi dia punya kemampuan bertahan hidup. Luwih saka iwak-iwak sing liyane, tapi habitat asline ten gene darat. Sing mboten angsal niku kan dhek uripe nang habitat laut ya uripe nang habitat darat. Amfibi hidup di dua alam. Nek namung senajan napa namung iwak terus diculno nang darat lha iki kok iso urip. Iki berarti dua alam boten. Niku asline habitate nggih ten air, cuma piyambake enggak ada ketahanan hidup sing luwih gedhe saka liyane. Oh, niku sing laut. Iki kalem-kalem. Sing kedua enten hewan darat laut. Hewan darat niki ya sing ten daratan utawa sing miber-miber niku termasuk hukume darat. Bagiane namung kalih. Lah hewan darat niki mangke dibagi kalih malih. Dibagi kalih. Enten hewan darat sing makudira ala zakatihi, enten sing malam yuqdar ala zakatihi. Enek segampangane, enek sing jinak langsung kena dicekel disembelih. Enek sing ucul liar. Maka carane mangke prosesnya beda. Untuk ndadekno halal. Nek sing kena dicekel nggih, nek dicekel utawa jinak sing kena disembelih. Contoh wedhus teko kandang jenenge cepet, sapi teko kandang jenenge cepet. Manuk teko apa uswane jenenge cekel utawa piye carane saka kandang dicekel. Bebek ayam sing kandang dicekel. Kena dicekel lah kasarane. Maka hukume kudu disembelih. Fi halqihi wa labatihi ya wis daerah iki. Nah, daerah gulu borokan iki. Ora oleh kenduwuren ya ora oleh ke ngisor. Pokoke batas iki lah. Nah, batas gulu niku. Mangke enten syaratnya anggota penting iki. Niku sing iso dicekel, harus disembelih. Cara nyembelih niku nggih hadise Kanjeng Nabi nggih dawuh. Innallaha katabal ihsan ala kulli syai'in.
Allah niku majibaken agawe bagus tenggene sedaya perilaku. Wajib kita nglakoni kebagusan tenggene setiap aktivitas kita sehari-hari, wajib. Bahkan nek umpama aktivitas niku aktivitas mateni, aktivitas iku aktivitas nyembelih, maka mateni utawa nyembelih kudu sing apik. Fa'ahsinu adzabha. Nek nyembelih sing apik. Lah nyembelih sing apik niku ya napa? Kudu ngangge alat sing lincip landhep. Sing makanya Kanjeng Nabi ndhawuhaken yen dikongkon mengasah. Kongkon mungkal. Nek kabeh nyembelih kongkon mungkal. Tur mungkale ra oleh ngarepe hewan sing kate disembelih. Ayo Pak. Tak ungkal. Dilungkas iki. Dhek wis meruntus Pak. Pitik iku masalah. Niku secara psikologis elek niku. Lho nggih, hewan duwe perasaan Pak, mboten namung kita mau. Termasuk nyembelih ra oleh nang ngarepe kancane. Kanca-kancane dikumpulno iku lho, delok pasem. Kancamu tak dhewe. Mari ngene kowe. Ora oleh. Adabe kudu sing apik saestu. Bahkan asline tenggene pelatihan penyembelihan halal itu mestine ten ruang tertutup. Mboten langsung ten ruang terbuka. Apike. Sing mampu dicekel kudu disembelih. Ndak sembelih di daerah corona. Halal iki lapati. Nyembelih nganggo alat sing landhep. Bahkan teng kitab lintune dijelasno malih. Kudu nganggo jenis napa niku wesi utawa aluminium utawa kayu mboten napa-napa tapi sing landhep. Sing landhep niku sing saged langsung memutuskan niki wau urat-urat sing disembelih. Sing saged langsung iso mateni ben hewane mboten kelarang. Bahkan dijelasaken malih mboten nangsal damel tulang. Senajan to tulange dilincipno mboten nangsal. Ugi mboten nangsal damel kuku, mboten nangsal. Bahkan ngangge peluru timah, tembak, mboten nangsal. Lupa peluru kan luwih mandi Pak cara mateni ini. Nah, matine dheke mboten mergo kebeler. Mboten kebeler sing landhepan. Karena peluru timah niku kan tumpul. Dia itu ada luka bakar. Dadi dheke matine iku mati kebakar lukane kuwi. Mboten mati disembelih. Itu lek karo panah niku Pak sing pucuke di kan mesine kan nggih sing diungkal lincip dipanah itu. Beda nek iku pancen matine mergo landhepe niku. Makane nek ngangge peluru umpama pengin beburon nganggo peluru, makane sing iki. Nek sing hewan niku kok ra kena dicekel, ucul liar. Maka cara mateni ini kudu dilukai. Lah melukai ini nggih sami kaya sing disembelih alat-alate niku. Jenis alate bahane kelincipane padha, cuma carane ora disembelih tenggene khalqihi walabatihi. Sing penting luka iso mati. Tapi bahane kudu padha. Besi atau aluminium lincip landhep terus mandi ngoten. Pisau kena panah nggih kenging tombak nggih saged. Pokoke sing lincip-lincip. Nek pengin ngangge peluru niku pelurune niku sing ngelukai untuk nibakno tok.
Boten kangge mateni. Nah, contone nek manuk dikenekno suwiwine. Nah, ngoten lho. Boten dikeknek ndase utawa awak boten dikenekno suwiwine. Niku nek tiyang sing nembak titis tenan kan saged. Saged. Utawa nek kaya kidak utawa apa ngoten ditembak sikile. Sehingga dhek niku nggur tiba lukato. Tasik enten namine hayah mustaqirrah. Mangke enten kalih, enten hayah mustamirrah, enten hayah mustaqirrah. Termasuk sing angsal malih awate dienggo ngelukai niku watu sing biasa. Nah, mboten napa-napa. Watu diwasa sampai lincip, diketapel saged mboten napa-napa. Tapi nek peluru timah sing ditembakno niku panas. Sehingga dhek namung kena luka bakar. Nek mati nih mergo niku dus ditembak kok mati dus tiba langsung mati. Maka hukumnya haram. Karena mboten disembelih. Matine mergo luka bakar. Nah, nek pengin halal yaiku mang dititisno teng suwiwine. Sekirane dhek iso ceblok, iso dicekel, dadi mlebu sing setunggal. Hewan sing iso dicekel nembe disembelih gorokane. Niku pun mangke wonten syarate malih. Syarate hewan sing mantun dilukai atau terluka. Biasanya jenengan ngangge contoh pitik ketabrak biasanya. Pak nek enten pitik ketabrak ya apa Pak nek langsung tak sembelih. Hukume enten kalih. Iso uga halal, iso uga haram. Delok keadaane mari ketabrak. Mari ketabrak niku utawa mari sing ditembak wau niku hewane niku tasik nggadah hayah mustaqirrah atau hayahe wis mustamirrah beda. Nah, ya apa bedane ngenten? Hayah mustaqirrah iku urip sing wis sing jek tetep. Sing tandane cara dijarno sampai sedina iku dhek jek urip. Ngoten lho. Dadi pitik mari ketabrak utawa manuk mari ditembak, klepek-klepek. Iku cara dijarno sedina. Dikeki mangan ya iso mangan. Cuma jek klepek-klepek ngoten lho. Pincang ngoten lho. Pitik ketabrak pincang, dikeki mangan jek iso, ngombe jek iso. Lah iku namane berarti jek hayah mustaqirrah ngangge qaf. Berarti dhek jek urip asli, cuma luka, ngoten lho. Sehingga nek keadaane ngeten niki langsung jenengan sembelih halal. Karena dhek iku asline urip, cuma luka. Tapi nek pas ketabrak, pitik ketabrak utawa manuk sing ditembak ternyata ngepasi rodok ten gulu. Rodok ten gulu utawa bahkan ten ngene dodoe. Kena organ dalam. Pitik ya ngono. Kelindes. Rodok cemet titik niku. Lah dhek kejet. Lah niki namine mustamirrah, karek ngenteni matine niki. Ra iso dikeki mangan rasa iso Pak ngene iki Pak. Wis ngene-ngene ora iso. Nah niki namine hayah mustamirrah. Ngene iki meskipun jenengan sembelih hukume tetep haram. Karena boten no jenengan sembelih dilukas mati wisan. Boten no jenengan sembelih hukum wis mati kali iki. Karena dia wis kejet-kejet cara menungso wis nazak. Wis sakaratul maut. Sehingga dijarno dulu dia wis mati. Dan mati nih berarti bukan melalui disembelih, mergo ditabrak kelindes utawa ditembak wau sing rodok ngepasi gulune utawa awake. Nah, makanya jenengan bedakno riye. Nek umpama sing terluka niku tasik gadah hayah mustaqirrah. Jek iso kiek. Nah, terus jenengan angkut teng griya rodok pincang-pincang.
dikek mangan ya rada gelem. Tandane iku nek ulama nek dikek mangan cek gelem, ngombe cek gelem. Nah niku berarti cek sakjane cek urip ngoten. Cara lukai ditambani cek kenek ngoten. Tapi nek wis kejek-kejek misal. Nah iki berarti wis mustamiro. Wis hayat uripe wis mlaku kape metu ngono. Nyawane niku wis mlaku kape metu. Tapi nek sing mustamiro nyawane jek ana nang jero. Nah niki bedane Pak. Ngati-ngati. Iki sing aman-aman ya jenengan tumbas sing wis betetan wis mari iki. Timbang bedakno ngene-ngene bingung bedakno. Cuma nggih jenengan lek tumbas ten peken apa tumbas ten pundi mawon. Jenengan nggih kedah ngertos saestu. Ngertos saestu napa siji? Sing nyembelih wong Islam. Sing nyembelih wong Islam. Jenengan kedah yakin saestu ngoten lho, mboten namung kira-kira kok. Mboten masalah wong ra salat Pak, urusan salat ra salat mboten urusan sing penting wonge Islam. Lah tandane Islam gampang Pak. Jenengan dugi Assalamualaikum ngono tok ae. Waalaikumsalam utawa sing dodol tudungan. Ngono wis gampang. Kita melihat tanda-tanda secara fisik atau secara luar mawon pun cukup. Karena sembelihane sing non muslim niku mangke beda pendapat ulama yo. Sing ten Quran sing dihalalno niku ahlul kitab. Lah ahlul kitab itu sing dimaksud niku empun tasik napa relevan napa mboten sing zamane Kanjeng Nabi sampai zaman sekarang niku mergo benten. Tasik iso dianggap Yahudi Nasrani utawa wis dadi sekte lain. Mboten makane mboten jelas. Mending tukut tenggene wong Islam siji. Nomor loro sembelihane bener. Nah niki tenggene daerah tenggorokan iki wau. Niki daerah. Sing kudu kepotong napa lah niki? Wa kamalu zakati utawi sempurnane nyembelih iku arba'atu asyara ana papat pira-pira wajib. Niki sing sempurna ku ya wajibe ya sunahe kena. Ya niku qatul khulqum nggih pedhot dalam ambekane. Wal marik lan pedhot dalam mangane. Wal wadajain lan pedhot otot-otot samping kiwa tengen. Jadi sekali sembelih dalam mangan karo dalan ambekan. Dalan ambekan iki sing luwih ngarep. Nggo rada ngisore dalan mangan. Niki nek loro karo kok kepotong wisan. Senajan to mboten del nggih. Mboten del. Niki hukume wis sempurna. Nyembelih wis sempurna. Karo otot-otote karena iki wis kepotong otot-otot kiwa tengene mesti kepotong Mas. Karena wajah ini nggih meliputi kanan kiri sing meliputi hukum kalimat niki. Tapi dan itu harus sekali potong. Ra oleh mandek tengah-tengah terus genti lading, golekno lading liya. Oh, dhewe wis kejet-kejet. Ora oleh. Dadi jek dipotong ini terus wah ketok atos terus genti liya ora oleh. Nek lunyu ceblok terus ndang dijupuk langsung ndang di terusno mboten napa-napa. Tapi nek terus walet tapi wis geten ngene. Genti cukup liya. Naone wajo. Waduh sopeng. Hukume haram akhirnya dadi dua sembelihan. Padahal satu hewan itu untuk mematikan menyembelih harus satu kali sembelihan. Satu kali sembelih itu sakjane sing paling sempurna ya satu geretan sakjane. Tapi masih umpama kanan kiri utawa maju mundur ngenten iki. Sing penting niki jek nemplek nggih, ladinge jek nemplek, mboten diangkat. Maka hukumnya jek dianggap satu sembelih. Makanya Kanjeng Nabi meweling saestu sing landhep olehe ngungkal. Karena kadang Pak ngapunten kita dianggap dijajal nggih. Kadang-kadang jenengan jajal ten gedebok nih biasa ya. Oh. Napa-apa sih dijajal sak. Lho iki lah. Kadang-kadang dhek pedhot niku mboten mergo landhepe, mergo kekuatane jenengan. Nggih. Akhire nek lading niki apa-apa niki kok disele wong liya sing tenagae mboten kaya jenengan, mboten kuat kaya jenengan.
akhirnya nggih kethu. Makane bukan masalah kekuatan sing nyembelih, sing paling utama ya landhepe lagi niku. Sehingga tenagae rasa gak sepira rasa, tetep pedhot. Mergo wis kadung nempel. Biasane lek ten jagal-jagal lu njajale karo kertas malahan. Karena luwih tipis malih. Jadi tingkat kelandhepane luwih. Tapi lek karo gedebuk kan kandel. Gak sepira ngertos. Pun. Wal majzi'u utawi sing nyukupi, nggih sing wajib tok minha saking zakah yaiku sayani mek loro tok, yaiku qatul hulkum kali mari. Nek pokoke dalan ambekan karo dalan mangan iki wis pedhot senajan otot-otote jek kantil, nah, maka hukume jek halal, mboten napa-napa. Wa ya juzu al istiyadu saiki beburon. Mergo tiyang niku kadang oleh mangan hewan darat mboten mesti ingon-ingon. Mboten mesti terus duwe ingon-ingon wedhus, sapi, terus pitik utawa mentok iku terus mangan iku tok, mboten kadang leren beburon golek-golek. Nah, beburon itu hukumnya nggih angsal. Sing penting sing diburu niku hewan sing halal. Ojo terus berburu, jare Pak Idam berburu oleh njolek celeng ngono ya ora gajing barang ojo. Golek sing halal. Nah, berburu niku mangke gawe napa? Bikul lijari hatin. Saben hewan sing iso melukai. Mu'allamatin tapi sing wis dilatih, diulangi dilatih. Minasibani saking iki hewan galak. Contone niku umpama jenengan duwe ingon-ingon asu pemburu, nggih, anjing pemburu. Utawa duwe macan jinak umpama lho. Umpama jenengan setingkat wali terus iso njinakno macan utawa njinakno singa. Enten ten kitab itu contone macan, contone singa. Enten. Bahkan para waline Allah niku nek golek kayu Pak ten ngene utang. Niku sing mikul kayune niku singa. Aku wis. Dheke wali kekasihne Allah iku gaweane golek kayu kok didol nang pasar. Sing mikul kayune niku singa. Teko alas tenggene pasar, gak wedi kabeh wong. Tak dol kayu iki, nggih Mbah. Iki mboten nyokot. Ora, wis jinak. Dilalah mantun pegatan rabi anyar. Nggih, pegatan apa nek sedo kula kesupen. Sedo kaya garwane sedo terus rabi maneh. Niku mulai teko alas. Kayu niku digotong dhewe, Pak. Ditakoki karo wong pasar. Lho, singoe nang ndi lho? Wis gak manut saiki. Lah biyen kok manut. Dilalah singoe gelem manut niku. Mergo niku karomah. Karomah kesabarane piyambake wali niki. Mergo sabar duwe bojo sing cerewet kaya singa. Dadi nang omah iku bojo sing lawas. Iku galake ngalang-alangi singa. Sehingga kali Allah digenteni singa sing nang ngone alas iso galak, iku dadi lulut. Dadi jinak sampai iso mikul kayune piyambake. Nah, pas bojone pejah, ganti bojo anyar sing kalem. Nah, singane galak maneh. Genti. Maka lek jenengan pengen sakti duwe bojo sing galak kaya singa. Nek ya karo siap apa ora ngono. Pun duwe hewan dienggo berburu. Hukume Allah hang asal. Bahkan ingon-ingon asu. Ingon asu sing mboten angsal niku sing mboten enten manfaate. Nek niki kan enten manfaate kanggo berburu. Golek panganan nang hutan. Diculno kejaran kidang, kejaran ono kambing hutan,
kejar, dicokot terus dijar, dicokot terus digorenge, mboten napa-napa. Tapi nek duwe dienggo ingon-ingon mboten nangsa. Mboten nangsa. Karena ngapunten kita tumbas asu mawon sing mboten kangge napa-napa nggo ingon-ingon hukume haram. Duwe haram. Duit sing ditampani wonge haram, asu sing kita pelihara lho najis. Potensi haram. Oh. Niki kangge berburu monggo. Tapi syaratnya mu'allamah ku wis diulangi. Dadi asune wis dilatih. Dilatih carane niki. Wa syaraitu taklimiha. Bahkan niki duwe manuk elang sing jinak. Dadi sing iso dienggo berburu niku biasane nggih. Asu, macan utawa singa, rada arang niki. Nek kula tingali sing tenggene on the spot niku elang. Dadi di sebagian negara suku-sukune niku duwe elang. Lah elang ini sing kengken ngejar napa niku buruane. Napa kelinci, napa kambing hutan kaya wau, napa kidang niku diburu. Lah syaratnya mulangi ya napa? Carane ngelatih ya napa? Wa syaraitu taklimihi arba'atun antakuna idza ursilat istarsalat wa idza zujirat inzajarat. Carane ngelatih niki dheke manut karo instruksi. Melayu. Mandeg. Balik. Nah niku lulut berarti. Nek durung-durung dek mlayu dhewe ngono berarti durung lulut. Dadi carane ngerti dheke iku wis dilatih. Terus buruane hukume halal kangge kita. Mboten usah nyembelih, Pak. Mboten usah nyembelih. Dadi contone elang wau. Elang wis manut. Miber. Golek kelinci. Balik. Nek ngoten iki berarti wis lulut. Terus malih wa idza qatalak soidan lam takul minhu syai'an. Dheke nek dikongkon golek buronan napa kambing utawa kelinci wae cilik. Niku ora dipangan. Pancen di kanggeno kita. Dadi dheke nyekel dipateni karo elang niku contone. Terus dheke nyetorno ten kita utuh. Ora dikelong pajak. Wis tak pangane 10% ora iki. Iki elang tenanan iki sing dilatih berhasil. Terus syaratnya malih wa ayyatakarrara dzalika minha. Kudu bolak-balik. Ngetese kudu bolak-balik. Tak culno pisan. Tak celuk ya moro, tak culno ya mlayu. Nek asu mangke rada ana bedane. Dadi umpama asu diculno niki koyokne jenengan mboten nglampahi, tapi hukum kula terangaken. Pancen biyen enten iki. Bahkan sampai saat ini tiang-tiang sing urip nang nggone pedalaman, tiang muslim-muslim tasih enten sing nglampahi ngoten. Dan kita mboten aneh karo syariat Allah. Niki nduduhaken syariat Allah niku lengkap. Carane mangan ae diatur. Ya apa olehe mangan tekon ndi diatur. Dadi Allah mboten ndawuhna halalan thayyibah karepmu ora, Allah duwe cara. Carane niku wae. Umpama kok asu niku diculno, wis mpun lulut nggih. Mlayu, balik. Niku uber apa wedhus niku sing mlayu. Diuber dicokot kali asune mati digeret. Dadi mboten kita nyembelih, Pak. Mboten kita sing nyembelih. Dheke sing mateni. Asune iki. Terus digeret ten kita. Utuh, mboten dikelong. Aku sampole ora, utuh. Nah, cuma nek karena niki hewane asu niku hewan najis, bekas cokotane tok di gua. Nah, umpama nyokot pas pundi? Lah, bekas cokotan iki di keluweki sekitare titik niku di gua, mergo najis. Tapi liyane halal. Jenengan mboten usah nyembelih bismillah wis mati ya. Oh niki masyaallah niki.
Fa in uddimat ihda syara'id lam yakhilla ma akhadatuhu. Nek umpama syarat salah setunggal niku mboten enten. Dheke gak manut, diculno ya gak ucul, diceluk ya gak moro niku. Terus kadang dheke mangan buronane separo. Nek berarti enten syaratnya mboten lengkap, maka hukum buruane hukume haram. Karena hewan-hewan buruan itu hewan sing pemakan nopo daging itu juga punya nafsu makan, punya sifat lapar. Nek dhek diculno dalam keadaan lapar dan boten manut kalau juragane, akhirnya ya buruane dipangan de iso-iso kita dikei sisa itu, maka hukumnya haram. Joinan berarti ini. Illa ayudrika hayyan, kecuali asune niki nang durung sepira manut. Ternyata pas wayahe geret wedhus niku digeret isih urip. Uripe sing hayyah mustaqirah kaya wau. Dadi dheke apa wedhus niki terluka. Mergo dicokot sempol. Karo asu diseret teng kita. Terus mari ngono asune digurak. Lah karena wedhus niki kok urip asli mustaqirah cuma terluka, maka langsung disembelih kaya wau, maka hukumnya halal. Karena matine mboten mergo dicokot asu, tapi mergo disembelih. Fa yuzakki wa tajuzu adzakah biku. Nah niki wau. Kecuali nek pas buruane urip terus langsung disembelih, maka hukumnya halal. Terus wa tajuzu az-zakatu niki wong perlu terangaken. Bikul 5 yajrahu illa bisinni wa dzufri. Oleh nyembelih ngangge benda napa mawon, bahane napa mawon termasuk kaya wesi, aluminium, watu sing diungkal dadi lincip, kecuali nganggo untu utawa kuku. Mangke teng kitab Lintu nambahi balung, mboten angsal. Dadi nek enek untune hewan kok dijukuk digawe cucuke tombak utawa cucuke panah, maka hukumnya mboten angsal. Utawa kuku mboten angsal. Wa tahillu zakatu kulli muslimin. Nah niki wau sing kula aturaken. Nek awak dhewe pengin slamet tuku hewan sembelihan napa pitik, napa bebek, napa mentok. Nek iso tuku saka wong Islam. Jenengan mboten usah tanglet, Bu, niki nyembelih bismillah ta mboten usah. Nek sing dodol niku Islam, insyaallah kita yakin wonge tukune ya nang wong Islam. Ngono ae, Pak. Ora usah jenengan telusuri. Jenengan niki nyembelih dhewe napa sebelah apa? Kula nggih mendhet saking tiyang. Tiyang Islam apa ora? KTP-ne ndi? Ora usah. Sampeyan diusir saka pasar. Ora usah tuku kene. Dodol dhewe. Mboten usah nemen-nemen wonten niku. Kita niku mboten usah napa nggih. Hulu berlebihan di agama mboten usah. Kita delok fisike, delok jabone, casinge wis Islam, ya wis kita husnudzon. Wong iki nyembelih secara Islami, secara syar'i. Bahkan mangke diaturaken, Pak. Nyembelih niku ngangge bismillah niku mboten wajib. Mungguhe madzhab Syafi'i. Sing penting sing nyembelih Islam, terus sembelihane mboten dienggo sesajen. Ya disembelih biasa ngoten niku. Senajan to mboten ngangge bismillah, hukume tetep halal. Sing wajib nganggo bismillah niku madzhab Maliki. Madzhab Maliki memang wajib kudu bismillah, tapi nek madzhab Syafi'i wonge wis Islam. Wonge wis Islam niku cukup wis. Lah terus wa kitabiyin lah niki sing akhire dadi perbedaan. Nek tukune saking ahlul kitab niki Nasrani kali Yahudi. Nek zaman Kanjeng Nabi aman-aman mawon. Sing zaman sakniki niki yo kontroversi. Iki jek diarani Nasrani apa Yahudi apa agamane wis beda maneh. Karena wis secara konsep-konsep pun beda. Antara Nasrani Yahudi sakniki kali sing biyen pun beda-beda. Makanya sing aman kita tumbas saking wong Islam.
wala tahilu dzabi hatu majusin wala wataniyin. Haram tumbas utawa mangan sembelihan sing nyembelih wong kafir, wong non muslim niku hukume haram. Senajan to dhek nyembelihne bismillah. Ana wong kafir, aku dodolanku nang wong Islam, aku nyembelih karo bismillah, tapi dia cek kafir, maka hukumnya tetap haram. Karena dia ngucapna bismillah niku mboten berdasarkan syahadat, kudu syahadat sik baru halal. Jadi ngapunten ana wong non muslim kafir maca Quran khatam bolak-balik hukume mboten enten ganjarane. Karena dhek dereng ahlul ibadah. Ahlul ibadah kudu sing ahlu syahadah, kudu maca syahadat ri. Ngoten nggih bisa dipahami. Subhanallah. 3 syukur